sedet terus makanku nyawan selendang biru. Ambil selendangipun Mbak Dita Intawati ingkang saking Anyuwangi. Monggo Mbak Dita. Dadi anggar di Mbak Dita, ya Allah ngono. Nek sing ora agama ya asem tenan. Wah, tetep ana janjimu, ya. Tetep ana janjimu. Gandem lincah pring tutur isore. Bali kantone kowe bar lunga saka adoh ning tak sawang kok Bali isih semeringah awakmu tanpa duwe rasa kesel nyambut gawe iki nek sangu rasa seneng ya Kang Gareng nyambut gawe sangu rasa seneng kuwi adoh saka rasa kesel ngono iya mergo atine wis cocok ya rasane wis condong banjur disengkuyung swasana sing nyenengake. Mula banjur nuwuhake kekuatan tumrap marang awak kuwi iki. Nadyan saka Ndwarawati tekan Karang Kedempel kuwi ora cedhak. Ning aku ora dirasa kesel. Eh, tenan. Apa-apa nek bentuk ro sing disenengi tanpa kesel ya, Trik. Ya. Bener kok. Ha iya kaya ngono. Aku ngantuk ae nek anak sing nyocoki hati ya melek. Ngono ha? Ah, wis. Kok njaluk irama model pirae? Enteng no tak kiwae selesai. Ah, iya. Ning terus piye? Hasil mulih. Mau tekan Ndwarawati mulih mau apa itu aneh. Ya kusik ta. Aku tak leren sik.
leren ora mergo kesel ning menepke rasa ngedemke pikir. Ngono ha. Mengko bab apa sing dadi lelakonku ning Dwarawati tata aturke ana ngersakne Bapak Semar. Oh ngono ya. Mergo aku iki diutus karo Bapak, mula mulih kudu ketemu karo Bapak Semar. Nggih. Nah iki Bapak lagi nindakke donga tengah wengi utawa tahajud nggih. Bapak gen kersane tahajud, aku tak leren. Neng aku jaluk direngeng-rengengke. Apa? Aku nyuwun ulur kambang anu Mbak Darsini. Oh iya, nggih. Kuwi sing iso nyemelehke rasa. Oh ngono. Nah sak liyane Mbak Darsini sapa? Anu Mbak Suci eh, Mbak Suci, Mbak Suci. Nggih. Suci wis sih mau. Oh, Dita, Dita. Dita, Dita. Nah, nek Dita iki lagi nyeneng-nyenenge nyuwara, nggih. Mek kudu nyuwara dina iki. Jare wit 6 nganti menyuruh pengen sinden ijen. Dita, ha, piye ta aku wis diweling, mengke kudu aku. Ibu-ibu mek aja cedak sapa-sapa, aja mbok aku. Nggih. Mek papat klumpuke ngarepe Dita, nggih. Ular kambang, Mbak Dita. Oh wis nemesake bar lindang biru kok. Iki Mbak Wulan tengenku sing saka anu iki Purwodadi. Edeh, biyane demenake. Ah nek Mbak Wulan iki engko rada wengi kae, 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 kae. Kae, kae. Heeh, iki ular kambang. Ayo Kak, kowe rene ular kambang Kak, rene Kak. Ning ngene ngene. Ayo, karo ngadeg kene. Kene Kak, ngadeg kok kene. Eka iki kudu dipethok ning ngadeg. Iya. Buta-buta galak, colai lunjak-lunjak. Oh nesu to. Lah ra ngerti nek kowe iki nesu. Nek nesu ya omong sik. Ning nesu nyapa kancane rene maju ya selendang biru. Paling ora ya gentem lincak ngono kuwi wong kinudang kudang kok buta-buta galak nyapa sene. Ora kuwi tembang seneng aku kok, Kak. Lho. Mripate plera-plera. Mula kan ora ana kuwi mesem. Iya wis mesem jane to. Iya. Anu aku nek ngerti iki buta-buta galak nek jan sete mati neh piye ya. Ora, ora. Kuwi senengane iki. Ora ngrakone su. Mongko lite. Amber. Dang dang dut dang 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 jos. Ya ora dhewe iki. Ngapok, teh-teh itu kaya... Benang rampung nyapong kulit cabung kerok berpate pelerak-pelerok nyapong. Kancane lu ayu-ayu. Iya, ya ayu. Iki mung tembang orang neng kowe kok. Lho orang neng? Mek kowe kono widodari sak upama. Kok? Upama lho. Iya nyapo tuh upama mbok tenanan nyapo. Ya widodari tenan. Lagak lagon lagianmu iki seneng semke ati. Seneng semke ati. Ngono lho. Aku nek ra nyawang wis dinono wae. Wes, Jan. Alhamdulillah. Mesti piye? Ya mesti rindu apa piye kok alhamdulillah. Mas aku santai. Ora ning aku seneng tenan, Nduk. Ayo nembang ular kambang sik kaya ngapa ulermu. Edeh. Enggak ingin nyinden ular kambang. Iya. Masalah. Tak masalah iki. Wes, Jan. Wis nembang kuta. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Iya. Madhepe iki lho ana sing mirsani ning kono kok. Neng ular kambang karo ngadeg santri ku rada piye ngono to? Ya wis lungguh kono. Nah, lungguh. Lah dalah bocah arek. Wis sajen, ayo.
Ular kambang. Nah, apalanmu kita Cahyu? Mboten. Ora. Lah apa? Kowe arep nganggo apalan sing endi? Apalan sak candake ta ya. Iya. Kemayune. Ya iya wong wedok asli kok. Iya iya. Kok padak nembok de mamen. Mboten mboten de. Ya. Mbok de mamen ya. Mbok de mamen karo Mbah Sapri. Oh ya. Bisa Mbah Sapri. Bisa Mbah Sapi. Sapri. Ya kaya ulermu ya. Kaya ngapa ya kaya gateli ora ya ulermu ya. Nggih gateli marane biduran barang kaya. Ayo ya. Nggih ta ya. Hei. Bocah kaya wedangan e. Ya ka. Jarwa sore ya. Ayo tenan, apik tenan suarane saiki. Josh. Ya, arep koyo nongkoe. Nggih. Ya, nenno. Sorya lumma. Penghan. Nahano. Cahala. Mbak Ampri, Mbak Mimin, ada lumampak lon-lonan mriki. Bisa menyesuaikan diri. Lah iya. Ngono. Lah aku mang kok buta nyapa ta jane. Ki mung ya apik-apik ulur kambang. Heeh. Ngono kuwi dijumbuhke kok, Kak. Heeh, ulur kambang bareng campur-campur cakepane ki mung aku arek ora pati ayu, Mas Bayu muni janji sabar aku ya terus tak ora kesusu aku. Dadi wong ayu ora kesusu ki mau ngaku terusan. Salah. Ngomong apa kan tak ra mudeng. Nggih. Ya nduk, Cahayu. Ayu dhewe sak kerdus, ya. Yeah.
Mbak Amri, ayo jumeneng kene. Niki mengke arep enek sing nyuwun duit kalih panjenengan, Mbak. Sinten? Mas Armadi, niki video call kalih kula, ya ta. Lagi video call aku jaluk duit karo jenengan. Kene rokone kok ngebel lho. Mas Armadi, kok saking kepingine duit. Anu Kang, menika oleh sampun nggih. Eh? Kula sampun. Wis. Atur mbah nuwun. Ya. Iyalah. Sangune ndi? Wis. Piye? Sangune ndi? Pentas iku. Mbok kesandung ya. Mboten. Iki adiku sing tak tresnani tenan. Wis ning rasah rene, lungo kene isik kok tak rawi. Lah, iki rawi iki dadak pindah lho. Wis lungo kene ra apa-apa, rasane nembang. Ayo to. Nggih manten naga iki lho, Kang. Mas baju nek ketunggu njenengan iki ayem rene ra apa-apa. Nggih. Pripun Mbak Mimin, Mbak Apri mirsani swasana dalu niki? Bingah mong bombong ya, Lek. Bombong remen wajan. Pagelaran dalu menika luar biasa para pandemen nggih tasih kepareng lenggah sedayanipun. Nggih. Panjurung pandonga pangestu penyanipun Bapak Sugeng Adipun kagungan kersa. Leres. Mugi dayani dumateng Sriat Maja Tematen Sarimbit. Anggenipun mangun berani agung manggio bagio mulio. Lumebero dateng warga kampung Abimanyu. Abimanyu, cik. Gitu. Saksampunipun ringgitan. Nyengkuyung anggenipun Bapak Sugeng Riono kagungan hajat. Gitu, warga yang meriki. Pinaring ono wilu jenis kolo. Tinebih no yang durga sengkolo. Cinaket no yang bagio mulio lho. Amin. Jadi jenengan ora kesusu mule. Lang apa no? Jenengan kon arti tinggal teng mriki. Tinggu apa? Arnggo keruk-kerukan begone Pak Sugeng. Ya aja ta. Beliau Pak Sugeng ki pengusaha persewaan alat-alat berat. Nggih. Lajeng ibu menika warung bebek Mak Mei. Mak Mi. Warung bebek Mak Mi. Wonten ngampel Gading. Gitu. Oh, niki kalih anu ndongake CV Karya Teknik Mandiri yeah. Semakin jaya. Amin. Awak dhewe ya ketumrapan rejeki. Nderek ngemu rejeki ini pun. Tur niki ya ora mung kanca pengrawit lho. Ora mung dalang presiden niku Karang Taruna ya ketumrapan rejeki. Oh, lah nggih nonggon anu penitipan mobil, sepeda lan sanes-sanesipun. Niku rak ya saka mulunging para nem-neman sing padha nglilake wektu kanggo njaga. Kreatif. Nggih. Nggih, Mbak Ampri ngudang apa karo temantene? Ayo, ndurake apa? Nggih, kula kan pripun iki? Aku ora kuwi kok le. Sepleterane banter men nyaut ae. Ejek enom kok wis sedo rungu. Nggih. Nderek ndedongane ya kae mau ya, Lek. Sakniki rak wis dadi bojo. Nah, nggih. Bojo ki ana petang perkara. BOJO. Ada 4 huruf. Nggih. Ana 4 huruf. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Niku prosese. Prosesipun. Terus O. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pengestu pun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ana unan-unan yen wong tuwa ki Gusti Allah kata. Bener. Amin. Terus jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat yang artinya satu untuk selamanya hanya maut yang memisahkan. Misalkan jantung ono apa sing dian sing ayu niku Mbak Mimin ya sing paling ayu garwane iki. Sing paling ayu pancen gudho iki werna-werna. Ayu iki kowe nek ning panggung lan nek ning omah nek gur seporotan terus sarungan tok kae bae. Seran buka wadi ning bae wong kecekel. Terus oh pungkasan oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya cilikin jiwit gedine KDRT menika larangan ingkang ageng. Tadi sing KDRT ku ramung secara fisik dok. Psikisnya dia disakiti wong wedok ngantek meneteskan air mata 1000 dosa kagem kaum pria. Nek ngantek wong wedok 1000 dosa. Nangis meneteskan satu tetes air mata karena kau sakit hatinya 1000 dosa untuk para lelaki. Nggih. Dadi lelaki wong lanang ki ora kena sewiyah-wiyah. Ora sewiyah, dadi wong lanang ki sing nek karo bojone sing kasih sayang. Wong lanang sing kersa mencium tangane garwane, kersa mencium istrinya kaya mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar Aswad. Bocah iki mengegongi tok. Ngono muni apa kok Aswad? Eh kasoi. Nek ngomong lho, sok menengan. Nek kasoi totoe. Ra itu Hajar Aswad kowe. Hajar masa nek. Lah tekone kaya ngono kok ya. Nggih. Aku sak ya lah ya. Nadianto Bondo ora kurang gitu. Ning prinsip untuk mendidik anak, dua anak cukup.
Nggih ta, Mbak Mimin. Kedah menika. Dua anak cukup menika pamrepun supados putra menika mendapatkan akses pendidikan yang cukup, kasih sayang yang melimpah dari kedua orang tua, kesehatan yang cukup dan perhatian yang cukup dari kedua orang tua. Mula dianakke program KB keluarga berencana. Kok ana lagune ra oleh? Ya ana ana. Piye? Nek penyuluhan KB piye ta? Lagune piye? Cakepanipun ngaten nggih. Nggih, kok gen diringi. Rungokke Eka. Sekartaji pinayung. Kowe kok ngisruh haetan. Kuwi mau wis dibuka mau lho. Wis ala kok nunggu nang kene kancane ngono. Ora apa-apa. Ayo. Nang ngono semen nggo nambon kok ya. Rungokke iki sosialisasi KB. Wis bakale ya rabi lho, Kak. Oh, bakale ya rabi sesuk nang Padang jek bengi ya. Kak, rabi kaya mau tuku soto. Nanti lu Padang nih, nek Padang to, Kang, rabi gini asal ya bengi-bengi pokoknya aku nek aku asing pan buka. Ngono lho. Arepmu kah? Bocah ya cuma mau. Ribon ayo lagu nek. Akeh wong padha babaran. Sik, pas ke dindingan. Nining. Ane no nene no nano. Nek anu diunggahke sithik wae, diunggahke sithik. Nining no nong. Akeh wong padha babaran. Sik, sik diunggahke. Neng alang Ciro nemo pakuroji ayo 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 akeh akeh wong padha babaran jalaran ora ngerti perkembangane jaman ana akeh ragat larang melu tane anake arang mula kanca kabeh wae seneng bareng-bareng melu kabe ayeme cukup antak loro wae lanang wadon padha wae carane kabe ana apile pil kabe ana suntike suntik kabe ana spirale yen sing gender pilih plembungane niku macam-macam alat kanggo si apa ono, apa wae male ono pil oh aku nek pil engko anu lali engko ndak malah dadi ono suntik aku nek suntik ra cocok dadi lemu ngono ono spiral aku spiral di nek katut ngono ngono kuwi katut nang bayi nang gundule bayi mbok menawa terus sing siji mau apa gila ya nek spiral ono ajeng nang gundule bayi banget sijine apa mas sijine anu plembungan. Iya. Kula ajeng matur kondom nggih sarut. Lah iki lagi pas bateng muni kok. Nek mboten apa-apa asalkan tujuannya untuk baik. Anjir. Kira nyebut sesuatu anggar tujuannya apik nganggo penyuluhan mulih jelasnya tidak masalah. Kadang kalau wonten ngaten ugi Mbak anu Mas Petro, anu banyak anak banyak rezeki. Menika ya leres ya ora kleru nanging pemerintah negara memberikan planning kedua kagem pamri men apa yo yo putra-putra ki men mendapatkan akses apapun yang lebih melimpah dari kita. Nggih. Nggih, mula kula nggih anu kok nyuwun muga-muga temanten sarimbit saged nindakaken dharmaning dados tiyang sepuh nggih ta. Niki iso nulodo dhateng lekasipun Bapak Sugeng Riyono kalian Ibu Yatmini. Semene tanggung jawabe oleh kepengin merajake putrane kita Mbak Mimin Mbak Abri. Leres. Nggih. Mula kandhane tata carane nek arep kumpul sak durunge kumpul bojo ki piye kae. Men anak iki sehat soleh solehah. Nggih, heeh piye kuwi. Carane arep kumpul bojo ki sesuci sik. Wudu. Wudu. Bata wudu. Ojo barko sawah apa kok Tegal diketek langsung kenyangi ojo resik. Wudu. Diketek. Wudu. Terus Mbak manten putri atau ibu-ibu sekis anu ki nek arep sare pemakai baju yang transparan. Oh, memakai baju yang transparan. Plastik putih kok plastik putih. Maksudnya, oh ya neng plastik. Maksudnya ngene lho Mbak, tetep memakai baju yang transparan atau dalam satu selimut. Nyun sewu aja wudo budget pamre putra turune men duwe isin. Lho di rasa isin punya rasa malu. Jare Kak, ah kurang greget no ngono. Dadi kowe esuk Kak esuk sanggulan ya itu. Nggih, terus. Mboten asal teng Padang-padangan. Ya. Jeneng Padang-padangan ngono rame-rame kok lah. Terus sing nomor 3 maca Patekah ping 2000. Nah.
Wik-wike kapan kok lanjut. Wis lak ambyar ora. Nggih, ora apa-apa niku jenenge bertukar pengalaman. Saling mengingatkan. Saling mengingatkan dalam kebaikan. Yo nembang, yo nembang, yo nembang. Kenapa? Kula nyuwun Mbak Apri ben mbekso bajing loncat sik jaipong. Kunci. Kuwi dikancani karo anu Sinten? Di Memen. Amen. Di mamen. Di mamen. Aku mbok ora tau dikai kesempatan nyanyi to. Oh iya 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 iya. Ya ngarani anu. Aku bawa-bawa ya iso lho. Aku anu harapan apa karo ndak dari nek rupa kan aku wis go pajangane semadolke swara lho Mas maksudku. Kau nek nesu kowe bali ning tempat asalmu dhisik. Mbak Wulan sing saka Purwodadi keparang mriki. Kula nyuwun tulung Mbak Mimin bawa langgam ngimpi ya ngamboro ngawang-awang ngono kae terus sing langgam Mbak Wulan ya ngapa lho ora ngisi sini lho ya pas tok kandhani nek ngimpi kira ya tatarane cek cah belajar dari senior belajaran maka ndoleng sing hati-hati lah iya to nyambut gawe kok rasa sesti triwangi lho sing tumak ninah bisa. Kampung budaya lho. Kampung budaya kok ya krawitane ya maju. Ibu-ibu yo elok kok. Lah jek ibu-ibu ya luar biasa kok ya baru pirang tahun agak sekitar 6 tahun lho isbate koyo ngene. Lah iya. Ini tari ya diudi. Tari nggih, gambyong nggih, wayang nggih, pamedar sabda ugi luar biasa ten. Budi pekerti ya. Iki engko sing lanjutke Dek Wulan saka Purwodadi. Eh alah pri sida apa ora lek nyanyi kok. Sida. Wis ayo. Mangga. Ngamboro ing awang. Aku malah diawori nyapot aja nih. Napa iki kok diawori kancane kok ribet lho. Lah wong kan nyanyi lho. Lah urung wayahe lho. Jas suarane. Ayo. Pancen jantan kono ulem, ulem, ora power, ora banter kaya ika apa pancen kula ulem. Grelem ki apa ta? Anu jenis alus ngono ki. Ana gregete ngono iki sing marake priya entuk jantunge iki mergo swara kuku kok alusan nggih Dek. Kok alusan to? Alusan iki demit apa piye? Hangat langno. Lho, ayane arep umat. Nek ning desaku jenenge Bu Deju niki. Bebasan tanpa. Ayo. Acek kok dhewe. Oh. Kok sinden kok ngeyel. Tapi pancen sinden nek tos dalang ki rada ngagor-agori ngono. Pancen ngagor-agori biasa. Nek sing metik-metik ra biasa kena padu karo bojone. Ya semono ngagor-agori dadi iso kan. Pripun basa pinggogori? Ngagor-agori. Gogori ki ra kowe. Kok anak anu anak macan kae. Ya men dibanjutke anu sing saka Purwodadi. Mah aku njaluk santri jenengan kok. Sing njaluk jenengan mawon. Iya ta. Aku kudu jenengan ora jenengan mah aku. Lho ketoke Mas Bayu esuk-esuk anes kesesem karo aku. Mau mau kira mung cara mana nggo buang tilas to esuk-esuk atase dalang kundang kok seneng karo Mimin. Pecah karang pradesan kaya ngono mantu. Nyatane bareng sriyorine sorine. Lho, ta. Bareng dimakmatke tenan Mbak Andre. Pripun? Gumoi. Anu mbungai. Kok gumoi. Matur nuwun Kang Mas, sampun dal pepanggihan sih. Nggih, nggih, diajeng. Wekdal mirunggan kemawon kula pirsa menawi penyanyi saya kula yo. Siap. Nggih, nggih, nggih. Mboten salah mantar cinten-cinten lho, aku langsung wae lho. Nggih. Langsung mawon ora usah dadak metu sapa-sapa. Banyu kene seneng. Entar ada ning pos kamling yo. Menika aku nang kulo atu-antu pengen dirombong wong ronda. Oh. Engko trambul yo. Anu. Semanten, Dek. Dek Mimin. Narapa. Yo. Dek. Narapa. Atas wong ora sekolah kualitasnya koyo ngene. Enak tenan ya. Tak seger pengamen jalanan. Apri ya dikepret no. Lah Apri Mbak Apri lulusan endi? Apri SMKI. Lulus ora kuwi? Mboten. Lah ngopo? Teng.
Oh iya, tapi metu sangat yang perempuan kalau yang batu. Aku ya kayak bukaan rola suruh metu-metu bayi. Jangan bohong. Metu nih becak kok nih. Mimbar ngitari Jagat. Jane meteng apa piye kok ndemoki weteng ae iki? Aja tok demok, Nduk. Lah nyapa? Nom ngene iki rung dadi satu karo rahime rung menyatu karo janine. Mungsu metu cemeng. Ning nek sis bar pitu munggah ngono pancen bapakne kudu dol-dol niliki. Sok nek lahir men gampang prucut. Ayo Wardi sesuk pitu ngasi ditiliki. Kembang waras ngulandoro ngelamborongu ngelamborongu gai gunung. Niki ya ana dalang saka Rembang lho. Eh sinten? Mas Faizin kan nggon operator ae. Eh, ini jare iki lho WA Mas no pengin duet kali Mbak Apri iki. Sing pundi to? Sing pundi to? Sing tengah, sing tengah. Sing abang, ini abang. Oh, alah piyane yo gagah ngono. Gagah. Lah, mulo kok le ngematke aku iki saka ngisor tekan dhuwur karo kemlamet kae iki. Lah, isin. Lah, nyamang yo nyamang Mas ning rasa ilate lah cemelet-melet. Tirek kok nyamang karo melet-melet. Rasamu iki. Lho, dingluk ta lho. Bluluk disafatke tok ndungluk jebul ngematke. Iya. Jos iki. Jos cocok aku yo karek nyarujuki kok. Nggih. Ora. Katungkul ngumbah gagasan gagasan satemah kinowo ngimpi. Yo langgame sidin bako. Gocekan bae kok eram. Maka, Mbak, diteaterke. Maka ayo. Sripat, sripit. Ambiyane merak kesimpit. Yenes luwes pirakane. Banter manjenengan, Mbak? Mboten, kula wonge kalem kok benten. Kok ketoke kok
piye? Benten-benten kula kalem, Mbak. Ngoten. Kula wanita teraniaya terus. Alah. Sama, Mbak, saya juga teraniaya. Semakin disakiti semakin berkurang dosa-dosa kita. Ngoten. Semakin orang yang menyakiti semakin dia tanpa sadar menumpuk dosa. Amin. Jane lok tenan. Mula dieling-eling ngendikane kuwi nggih ta Pak Ulan? Nggih. Dieling-eling. Mumpung nek sewanci-wanci Mbak ngene iku. Ayo. Kata saya ketangke metu. Tunggu wi gone. Maksude wong wedoke ketok ringke. Wong wedoke ketok ringke tapi dia ternyata survive, ternyata lebih kuat ngono lho. Dudu jalure kok kene katoke suwe. Mosok wong sabu wong wedoke samangsane kentange metu piye? Ora jalure tutuke kok. Ya, lanjut. Guyone lak ya ana rambatane kok langsung. Tentang wanita kok kendang itu dumeng roh kentang ae kok gen gandrung malah yo Mbak Wulan sampun ngaturake langgam ngimpi gentos. Yo, Mbak Suci Ovita Dewi sing saka Tulung Agung gen bawa gagrak parahyangan tiba bajing loncat gen dijogeti karo Mbak Apri. Ayo iki. Cocok. Lagune lok ya, Lek. Apa? Banci loncat kok. Bajing loncat kok banci loncat kok banci. Omonganmu kok tunggale karo mangsaku. Tur Apri wae ngomong, Apri ke sore kok Mas Bajing randang ketoke bajing loncat yo. Aku nek nyambut garung metu kringete arep nampa kayane kok. Sapa? Apri ngoten iki. Bar bajing loncat banyu angin. Dirapel lagi Apri kok ora anu. Aku yo ngandeni nduk nek wong nyambut garung metu kringete kok mangan gaji butai arep dikolurang, kolu ngemplok aku yo ngono kuwi. Iya ta, Pak Apri. Njeng ngoten iku ra nyu kula niku pancen rap prigel ngomong kula kan dadi anu carane talanging basa. Oh nggih. Wong ki nek kulino ucuk-ucuk, sok neng kono manganmu nanah wuh. Ora ana dalile apa kulino ucuk-ucuk sok ilate diketok. Wis beda hukumane kok. Mangkat bareng kok tekan gone benthik nang jaradur ae. Monggo, Mbak Suci. Ndi Mbak Suci kene. Rene no, rene no. Ayo. Mbak Suci. Simpang lima ria. Pancasila, Semarang kumandang. Bajing loncat mangke kula kintunaken dhateng pepundhen kula Om Teguh. Nggih. Om Teguh sing bareng nenggani. Iya ya, ya. Ayo bawa parayangan. Ayo. Kak, duduk. Kaya nang omah lho. Kon lungo-lungo salaman-salaman. Sampeyan tengge nyapa ta kuwi? Tengge nyapa kuwi? Mengandung. Kok meletak ngono lho. Mengandung jabang baji ya kuwi. Gila aku nyapa terus ini peteng mengandung kok neng lah yuk kok meletus kini nyapa ini kok mandung kok kok jenjar ini wong manika subur gemari pelo jinawi tan saya punya dengan berkas saya gosi Allah loh rezeki ini semulur ngunuk-ngunuk kuwi ini jelum mau rasa madep ngunuk kuwi jeneng aneh wong ini peteng mau nyapa lagi sini mengandung iya wes mas kecat Eka bungkemen aduh kepe ya. Iki perlu disumpel ya apa iki kaki? Disumpeti ya maksudnya iki. Ya, aja disumpel aku gitu, disumpeti ya. Yo, Mbak Suci. Paingan. Ayo. Paingan. Suling. Mas
Mas Tulus, Mas Cecep Tulus, ayo cecep lagi. Ayo, dicekel. Oh, cecep itu ragu dicekel. Bapak kok, Mas. Ah!
jim kok nganggo keluk. Bae entek-entekan anu daging loncat. Terima kasih datang Mbak Suci Ovita Dewi saka Tulungagung. Tasih kuliah wonten ISI Surakarta menempuh S2 Mbak Mimin, Mbak Pri. Bombong mongkok Mbak Suci luar biasa. Waranggono niku ya profesi sing menjanjikan, waton profesional loh dalam bekerja. Nggih to, aja mandang sebelah mata. Aja isin dadi dalang, aja isin dadi pengrawit, aja isin dadi waranggono. Adik kula ini bareng gelem latihan juga yo lembek so budar sini ngante wah bokong iki iso iso mlayu rono rene rene bokong kok mlayu rono rene lho nggih to saestu Bu lho iso blendri rono blendri rono iya iya elok tenan neng yo gak ngomong kowe sapa bocah kok bur nyaut dan jare aku tak kek jempol tak gecek yo nek lemu mbekso apik, lemu nyanyi apik, lemu bawae apik, lemu wicara wis titis, Nduk. Aku wis wijah ning Jakarta iki ninggal kowe aku tegel wingi-wingi aku arep ninggal kowe ora tekan atiku. Saiki hijrah ning kono ya. Ning kono ngopo? Aku saiki wis mengglobal saiki dadi niku ning kene iki nyambut gawe dhewe aku ninggal kowe wis. Oh, arep nyublim. Nyublim. Kok ajeng ambles bu, ajeng ambles bumi. Mengglobal. Kok arep ambles bumi lah. Sindan ambles bumi kowe. Kowe aku ndang mati maksudku sing ndang ambles bumi. Pak Apri iki aja kesuwen leren. Kita Pak Mimin juga. Nek urung brodol ora tegel mangan kayane. Iya, isih generasi muda kok. Iya no, Banyuwangen Mbak Dita ayo rek. Ayo, aja nganti kenduk, aja nganti kenduk. Ning joge iki ya. Ning Mbak Mimin iki wong budar sini, Mbak Mimin semeleh ra apa-apa. Wis 45 ke atas kok nek April. Mbak Mimin iki wong nggih bisik-bisik kalih kula. Nggih. Jane iki aku ya pengen joget ning ben kowe sik. Jane Mbak Mimin iku krenteke ati nggih pengen jane. Ya kok gampang aku joget berdua. Ya. Berdua. Mama, Banyuwangen umbul-umbul belambyangan. Ayo dibawani sing bawa Mbak Dita. Engko lagune gelang alit. Nggih, ayo. Gelang alit. Gelang alit Banyuwangi, aja kulo nang. Gelang alit iki beda neh. Ya, Mbak, kaya ngapa suwantene Mbak Dita? Mbak Dita Intawati. Oh, wah iya, cah ayune ya. Pripun nek nyang mirsani Mbak Dita piye? Kaya nanjake lek ku tetak kene. Gilani men kowe iki. Wong kok ra konsisten. Jane lanang apa wedok? Anak kakung, Mbak. Mbak ya sing istiqomah ngono lho. Irunge iso mbarak semende ngono ya. Mbak kaya ekan iku lho. Irunge mbarak sempal. Lembeane. Mbak Ditai ora dandan wis memang cantik. Posturnya sudah boleh, kulitane ya pancen resik, wonge ya pancen ayu, asli ayu. Yo. Oh, sumasam ya kaduan. Sumasam ya kowe kae lho. Iya, Mbak. Wis meneng, tak gecek kowe tak goleke gedang tak untal kowe. Ayo bel tru. Mambiat mayone man. Sing gedang sapa iki? Nanda. Oh ya, boleh. Sik, iki nggon iki kayak apa kayak senggaan? Ayo. Membuat mayone manjate. Terus gedange pecicil ngene. Dijogeti Mbak Apri. Ayo iki. Dia jogeti terus kok dijengleng. Dreng. Ayo coba. Baleni Mbak Dita. Membuat mayone ganti Mbak Mimin. Nah. Mbak Apri lu gue. Wes kak, kok mangsanmu kayak gini. Tunggu diesel ya. Suarane. Pokoknya kucing natuk nih. Gending joget kaya mepe labi. Wis kok ndak varisese metu kabeh. Ya. Nyerambyai.
Moga tadi judulnya sing ngendang Pak Apri. Amin. Ngendang Jaipong napa ngendang Ciblon? Sing ngendang Banyuwangi itu. Oh alah. Nggih. Lek nandangi kita nek ra mbok cerai kaya kurang semangat ngono. Ditunggoni dicerai karo dicerai. Karo dirangkul. Eh nganggo iki. Nanda jenenge dadi Mbak Yune Apri, umpama Apri ki milih jodoh sing trep aku ya melu mongkok melu seneng. Nek nganti Apri ki salah milih mung paton milih wong bagus, kuwi gaya atine terus Apri loro ati, aku Mbak Yune melu loro ati. Nek Apri seneng kira-kira tak rasake sik, kira-kira nek kira mendemi apa ora kuwi, nek ora mendemi. Rapa apa Mbak Yune sik? Arepe tok adine kok nek ngantek kowe jenenge mung are nyatki tiat nek rasane penak lagek kok tak kek adiku. Mah. Aku gelem. Welek kok. Ndak kowe iki ya ora ngote dang aleng-aleng ngono lho. Ya karo sing elek sik dadi kowe tok sing ayu ora kaget. Yo lanjut. Ayo boleh. Mas Mbak karo dirangkul kok mbudi ra ngono. Ora apa-apa ya Le. Gawe kok Jawa tos. Eh, kowe kowe ra mudeng wong Jawa. Nek seneng karo bocahe kudu seneng karo keluargane, seneng karo wong tuane. Nek kowe mung seneng karo Apri tok wajar bocah ayu. Seneng karo ibune Mbak Yune. Seneng ngoni-ngone. Kuwi sing jeneng wong aku seneng jaba jero ngono kuwi kok seneng karo. Yo mangane burine dirangkul. Nyambut gawe sing tenan sing tuane. Kuwi wis omah wis dibomboke cagak kok. Ayo nyambut gawe, heeh. Alah wulune iki nah. Nyilih tanganmu to, Le. Ngambil tangan. Nyilih tangane kok ya. Cekelen wetengku iki lho. Lho. Nek wong wedok sing redeni kok ngene iki lho. Piye? Tangane kapal tok. Eh sayo ngendang. Wetenge enek apane iki nggawa gajah. Yo. Yo, Mbak, ditutuke. Pianyu. Keringet tak langi sik nduk lho. Keringet kuwi lho, kotos-kotos. Tak tutuli sik. Lan. Nek tak pateni kok nandhap. Kita sangkar. Hang kali wiat limyat. Disugoki. Ayo tatek ki geni ae. Ya piye carane bojone iki, polahe bojone wong lanang ya kudu mengikuti. Mah, wong kakak tok begegek kae. Enggak. Ya. Aja nyalah kowe wedok mek kok dalan nek ora kuat ning ranjang. Mulya. Aku nyambut gayo kon mulih. Golek pangan kok ngene-ngene wong lanang kok. Ayo. Belam. Lawangan malah penak koyo kesiram bali sewindu. Ah mesti Nanda atine seneng banget kuwi. Pol. Enggak mesti. Kurang popi aku tak rono. Aja. Yo. Aja tak Yeah.
bisa kok ngono joget ya. Mong pitik-pitikan. Kok bareng bisa genti Mbak Apri. Ayo, kendangono nang. Teko ngono sik. Ayo. Patetan. Piano pindo. Dong tumplak. Blak ben tetak tuntong tuntong tumplak. Blak ben ayo ayo. Ji re lu. Genti Mbak Apri ayo ayo. Nah, ini ngendang iki kupinge bodok ayo. Siapane kok. Ayo, iki, ayo. Ji, ada, lu. Padetan. Ya. Eka, ayo. Ayo, Kak. Ayo, manusia walang sangit. Ayo, segitu kayak apa. Kelenting mungil itu yang apa segitu. Ayo. Wis delok rong mau. Ayo pitik-pitikan. Ayo pitik-pitikan. Pitik telekun ayo. Contoni Mbak Apri, contoni. Ayo, delokan kakono kakono aku. Nah, wis didelok sik. Dimatke. Yo, padet. Ya. Ayo Kak, ayo Kak. Yo, alah gel. Iya tangannya aku lenteng kok ya. Ya ya ayo ayo ayo. Patetan. Bokonge ae sing ae rasa. Bokong ayo. Salah ne. Salah. Yo wis. Ayo. Sing tenan to Kak. Bokonge tenanan ayo. Ora di gulu. Ya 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 ya. Masem. Lah mending iso digeget ngadalah. Panggilane. Lho kok malah riling sing nyoteng lho. Ya patet. Yes, pal ngono ku yo bae. Lho. Benek mu antek meledeh. Eh ganti laker esuk gen apik yo ngene. Niki lek Sukimin mboten. Oh Sukimin. Ayo. Ayo. Lek Sukimin gandeng Nanda ayo ngene. Tetep yuk. Sama Bunda. Ayo nang. Yuk sama Bunda dulu. Yuk sama Bunda. Ayo. Gandeng. Ayo. Gini. Ayo munggah. Bocahnya nek ketemu senengane ya ngono. Nanda enggak sesore roti. Sesore ra semangat bareng tak cedak. Blas. Cium tanda saya. Ora. Cautok kowe ngono. Wong lanang sing gelso mencium tangane wong wedok kowe mencium Hajar Aswad. Tak hajar malah kowe. Ayo, ganti anu Mbak Mimin kayak apa? Patet, tak wis sing ngarep nyburine. Anu, doain Bunda ya. Nah, ayo Panda doain Bunda. Ya, semoga Kusnul Khotimah. Lambemu lho, Ndak. Mbok ra celuat-celuit. Oke, dagelan mati lho kowe iki kok. Ya ke dongane. Ayo, ya, ya. Ndak Mas Agit, ya. Ya, patetan. Apa? Ya wedi. Kowe kok nyelentak. Kayak cempe nyelentak. Semangat. Ya, Mas Nandang. Nek nyapa. Sekolahe sing bener. Nek ndek dhuwit dicelengi nggo masa depanmu. Kowe kudu manut aku. Nggih. Dirangkul. Tarangno aku rasa mulih salah. Ayo dirangkul. Marai aku pemain. Kita itu pemain watak. Jadi ojo kowe didokke Mbak Dita apa mau kowe seneng lumrah? Enggak. Lho didokke Mbak Wulan apa mau kowe seneng lumrah? Oh, betul. Iki kowe dipartnerke karo Mimin, piye carane kowe tetep cinta denganmu dengan kondisi yang seperti ini? Itulah pemain. Ora kena betak-betakake.
Ayo. Pemain watak yang sesungguhnya. Tenan aku pora. Eh. Tak hubung-hubung nek sik ben kowe seneng. Ora mumet. Kok mumet kowe seneng. Nana ya dirangkul ayo. Tenan, pomo aku ora nuruti dawuhe Mas Bayu kok tak jak gelut tenan. Ora ini ini bukan hanya dawuhe Mas Dawu ini profesional kerja. Lho. Iya ya. Dadi aja mergo wedi karo Mas Bayu. Di tangane. Iya. Sing-sing mesra, sing adep-adepan lho. Blocking jangan lupa, kamera itu di sana kita blocking. Kok tapi Mbak Mimin meling karo sing kakung, sirahe sendeke pundake. Aduh. Ayo, karo wani karo aku. Beten. Wani yo. Critane. Tangane njile tak jare ngono bangke aku. Piye, piye ngalah. Piye, piye. Kang Mas, Kang Mas. Piye? Upami panjenengan makarya wonten pundi-pundi? Eh? Sinaosa kathah panudya ingkang endah sulistaing warni. Ya. Ampun nanding-nandingaken kali wong wedok seneng omah. Gak. Wong wedok nang makke srekoso ngupain anak bojo panjenengan. Heeh, aku ngerti nek rekoso genep bangkamu koyo manol no. Kenyek. Apa-apane wong wedok bangkane wong kuli lho. Maksudnya ngene lho. Di balik kehebatan seorang pria di sisu ada sosok wanita yang selalu setia diberikan dorongan moral. Di sisu. Ono ono Pak Habibi di situ ada Bu Ainun. Ono Pak Karno di situ ada Bu Fatmawati. Ono Pak Harto di situ ada Bu Tri Soeharto. Jadi jangan meremehkan peran seorang wanita walaupun wujudnya orang berjaji. Iya. Nek kerwe dok entek kekayaan wong lanang jagatan. Wong wedok sing sah. Gusti Allah. Bah lagek niki kula dalu niki spesial ngerangkul tugu. Wates. Lho Gusti Allah mau adil kok. Lho Gusti Allah mau adil, kowe dengkuli ketek-ketek cok ngono, aku lencir. Lho, kune nemu giring. Monggo Kang Mas, dipun rahapi Mas. Ora judi. Mbok sing tenan to. Gurkin, gur tenang. Gur kulit kok mbok sembah. Kulit e, gur kulit, kulit do kulit e ra apa-apa. Makasih terus. Mana yang beri itu oke? Mak! Hantar mana Mas Ayu? Ayo Mas aku, ayo sak, aku sak gatel. Gak gatel, lagi watu. Oh kejumirai lo. Iyalah. Mbak Apri, Mbak Apri. Dalam. Tembang yuk, tembang kangen. Masuk, monggo. Iromone, iromo seragenan, dikendangi. Si kendang, ini walang sangit nih, kendang. Oh gini. Kendangnya dugahnya saya ini, kendangnya dugahnya. Salah. Ayo Mas Pur, kendangnya ciblon dugahnya. Ngetok ya jurusan kerawitan kok. Ayo ini ngedep kendang dikendangi. Eh Pak Pur segepan. Suara yo hebat. Kendang ya. Banyol yo spontanitas luar biasa. Nah. Ngendang yo jos. Nah iya. Main di ditutup Pak nih. Ini mindai kendang. Paket komplit. Komplit tenang nih. Jani lah tenang. Iya dok. Gue lu bawa nih kan dok. Ini gini. Tanganku gue ngepotel pre. Yang ngendang barang itu. Ya ya. Kok mesti diperiksani para seniman kaya kendanganku kaya ngapa ya ya ngono ya. Aja minder, aja minder. Penting tandang gawene sik potensimu ketoke. Ngono ki tak ketok-ketokno ngono ya. Ha ayo, kene kendange, coba kendange dicoba sik ah, ayo. Tung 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 den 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 ayo. Ayo. Cereng rampung oleh Mas yang mik nih lho. Wis lho wis. Ari alesan. Iya iya to. Karo wong ayu iki terus kudu sabar. Iya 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 iya. Lu alah nger nger. Iyalah. Iki wong makhluk nomor piro? Kendang. Coba. Tung tung den. Iya iya iya. Eka uget uget. Walang sange tok niku uget uget. Walang sange. Tung tung den ayo. Delantak kuntak kuntak ayo. Kurang banter. Lah. Wes wes ngono kok. Engko bari rungokno ke lho. Interupsi. Oh, anu bukane kublak kuntak kublak kuntak. Rentang tak detang tuh det. Tok ditung tak tok. Eh, nyambi kok kesak kon ngono ambe. Ih, jan. Dadi terusane, terusane. Ayo ayo coba. Ya terusane ngono kuwi. Ya ndak ayo. Niki dijajal. Iya, iya. Lho. Iki. Ya, lu blak kuntak. Ya. Ayo saiki dadekke tembangan. Mbak Apri melawan Eka Walang Sangit. Ayo. Yo. Yo ayu-ayu itu tali. Awas. Yo. Banter. Hey.
udan krimis ra wis suwe jenglenge Baleni, wah, gecek yo. Mbak Apri, tidak ada gading yang tak retak, mesti kata lepas dong kirang. Nyuwun bungi samudra pangapunten. Semanten iki umpi kalen kekali, mbok bilangin pun gegojekan sampai tawis, keladuk kirang tuga saestu mugi kersa bedah tangguling samudra pangapunten. Nggih, rayu wilujeng, ngantos minangge sanes sedal. Sukses buat Mbak Apri dan Mbak Mungi. Amin.